susah sapa sing ngancani nek semana aku tetep tresna lan tetep setia ya Kang Mas turang nate gawe kelak lan gaweku cimam ning saiki bareng mati kowe malah tak jur lali marang aku sithik sithik kowe nesuk terus ngajak padung jangan meninggalkan pancen ra kelingan jampane ndek biyen ya Mas kowe janji bunga susah pada dilakoni Jarwa Purwa Tunggal basaning Baskara miwiti sendeng sindening pratunggal Atur kiada nuwun para kadang pamirsa sutresna budaya kagung wiwah putri ingkang kinurmatan ngaturi sugeng siang saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani keparenga ing siang menika keluarga ageng sandiwara ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggaling cariyos ingkang mawi ereran mirah panggung seri perangan Suro Dento Merong dalang sarta mendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto asisten sutradara katindakan Adimas Eko Pranoto ewon dene pangeprak ingkang dipun tindahaken Bapak Suhardi sadèrèng pagelaran kita kawiwitan badhe kula aturaken para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika kelir sepisan wonten ing Kadipaten Purwakanda Hadipati Sangga Buwana kaparagani Adimas Eko Pranoto Hadipati Jayalaga kaparagani Adimas Abi Rojali ewon dene prajurit
Katindakaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Kelir salajengipun wonten ing Kadipaten Purwacarita. Hadipati Tejo Lengkoro. Ing siang menika kaparagani Raga Mas Andi Suratmin. Patih Tejopati. Kaparagani Adimas Abdul Sutopo. Raden Subroto. Kaparagani Adimas Bagong Sutresno. Raden Suwelo. Kaparagani Adimas Beguk Wilianto. Raden Parijoto. Kaparagani Adimas Kipli Santoso. Roro Ginjah. Kaparagani Nimas Tata Wulandari. Ewon dene prajurit. Katindakaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Kelir salajengipun wonten ing Desa Ledok Lor. Rumbini. Ing siang menika kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Mirah. Kaparagani Nimas Diah Maharani. Suradento. Kaparagani Raga Mas Judek Prakoso. Ewon dene Suro Maheso. Kaparagani Raga Mas Andi Prasetyo. Kelir salajengipun wonten ing Candi Penataran. Resi Sampoko. Ing siang menika kaparagani Raga Mas Bagus Suyanto. Kentantri. Kaparagani Nimas Meni Widyawati. Kenrantri. Kaparagani Nimas Uut Sutriana. Brandal Gagak Ludro. Kaparagani Adimas Riko Saputro. Ewon dene ulo. Ing siang menika katindakaken Adimas Supo. Repat utawi dagelan ingkang badhe libur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun libur trio Pelak Wahyu Manggolo. Katindakaken Cak Sendor, Adimas Rokim sarto Bapak Mogol. Wondene emban ingkang dipun tindakaken siji arum somplak. Kabiyantu Siswak Indah Kalola. Menggah mekaten para kadang pamirsa Sutresna Budaya. Para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Kita sagutrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo. Namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng hamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran. Wusana sugeng hamirsani. Nuwun, nuwun, nuwun. Kandrung kapan rino wengi tansah kandrung dasar kepara kata kandrung
kematine kemakmuran. Tansah kandrung-kandrung kapan rino wangi, tansah kandrung-kandrung dasar kaparang nyata, kandrung-kandrung kematine kemauan. kepenakno lungguh ira namung istaken dawuh Kang enggal matur ning ngersane Kakang sing kuwi Raharjoso kabeh prajurit sing lagi nangkil oning Pendopo Agung Purwokondo nganti suwung wis nangkil oning ngersane sakwetara dipenakke anggone rukuk mergo mengko bakal tak jaluki tanggung jawab suwang-suwang ngenani pakaryan Ngatorakan sambah bakti sugeng kula ngatur Kang Mas kadangku sing bagus sing bonet sing gagah pitekso yite non sembahmu satom ora lewat bojo hastutinipun Kakang enggal-enggal tambanono ya kula tampi mugi dadosaken teguh karuwayan kula sarene iki akeh Bapak Ander kerangane para nayakan ing praja ning Kadipaten Purwokondo sakwetara dipenakke anggone lungguh ya namung istaken dawuh kabeh prajurit lan nayaga praja ning Kadipaten Purwokondo sembahmu tak tampa ora lewat puja hastutiku enggal-enggal tamanono salat anggen kula mundi dadosaken jagat kula kejaba kuwi sahrene kowe kabeh iki wis tinangkil ana ing Pendopo Agung Kadipaten Purwokondo aku njaluk pelaporanira ngenani pakaryan sing tak wenehake ana ing pundhak kiwa lan tengen Haji kula nalika mbiyen ora ana sing tak pitaya njaga katentreman ana ing Kadipaten Purwokondo. Sakjroning kowe
nampa jejibahan. Apa sekirane ora ana sing nguciwani? Wajiban kula sakmenika bola wenah sedaya prajurit panjenengan enggal. Sakmenika boten badhe nguciwani Kanjeng. Ya kaya ngono kuwi sing tak jaluk. Mergo kowe ana ing Kadipaten Purwokondo pinangka dadi sorotane prajurit-prajurit andani. Aku njaluk tanggung jawabmu lamun to besok ana payo-payo sing tumempuh ana ing Kadipaten Purwokondo. Kowe aja nganti lena ing kaprayitna. Dikepenake anggonmu lungguh. Wis tak dawuh. Suhut. Wajibanmu piye, Hut? Wajiban kula naliti sedaya prajurit wanita Kanjeng. Menika sampun suwung mangger ana ing Kadipaten Purwokondo. Kowe pinangka dadi tuandane prajurit wanita Nggih, ana ing Kadipaten Purwokondo. terus Wanita kae pindhane kaya dening Bayangkari. Apa kabeh mau wis ora ana sing nguciwani? boten wonten ingkang nguciwani. Lamun kok ana sisip aturmu, Suhut. Nggih, Aku pribadi sing bakal menehi pidana lawan kowe. nggih. Lamun topet ledor anggone nindake pakaryan sing tak sampirke ana ing pundak wulan tengen. Mula pakaryan kang becik kudu kok lesarek. Wis tekaken dawuh. Bintoro. Wajibanmu kepiye, Bintoro? Arep matur Suhut. Ya, Wajiban kula jagi perpit wonten Kadipaten Purwokondo. Sakmenika boten nguciwani. lamun to mengko ana damsurune banyu sing bakal ngungkih-ngungkih kawibawanku jumeneng Adipati ana ing Kadipaten Purwokondo. Aku njaluk sumpah prasetyamu kepiye? Kula piyambak ingkang badhe kasih karya. Ya niki sing tak jaluk. Prajurit kudu duweni rasa tanggung jawab ngenani pakaryane sewang-sewang. Aja nganti teledor supaya kabeh mau bisa tinular kelawan ruangmu kabeh. Mula dikepenake anggonmu padha lungguh. Wis tekaken dawuh. Nyanyi Kang Mas Dipati Sanggobo. sahrene sliramu wis lenggah satata ana ing ngersane Kang Mas. Kang Mas pengen miteran ngenani swasana lan katentreman ana ing Kadipaten Kuyayi. Kepareng matur lepat Syekh Pangapunten. Senajan to luputmu pindhane kaya ambane segara mesti gedhe. Pangapuraku tumrap sliramu ya. Mbok menawi pikantuk pangestu panjenengan anggen kula ngesuwi wonten Kadipaten Parangkusumo. Dinten sak menika Parangkusumo mboten wonten kawula kula ing nandhang cecingrangan. Mubra-mubru pindha kalabur madu Kang Mas Dipati. Senajan to aku durung ngerti dhewe. Nanging Yayi, sawise aku keprungu aturmu sing kaya ngono. Hanimwi mongkoke sajroning batinku Yayi. Yen ngono ora rugi. Anggonmu jumeneng Hadipati ana ing Parangkusumo. Hadipati Parangkusumo sing bagus gagah piteksa ora ana liya mung kadangku pribadi Jaya Raga. Matur sembah nuwun. Mula sapa ya? Dadi pengayoman kuwi ora sinunggo enteng. Ditumbuhke sadurunge sliramu jumeneng pengayoman ana ing Kadipaten Parangkusumo. Kudu duweni adeg-adeg lan kegayuhan sepisan. Kudu bisa mulyake kawulane senajan to kawulamu ana ing papan dununge. Parden mudhun ana ing Karang Pradesan saya lumebu ana ing Teleng Kitaraja. Aja nganti mbok pancindhe ban oyot. Ciptanana negara Kadipaten Parangkusumo ayem tentrem gemah ripah loh jinawe ketata lan laharja. Iku sesantine pengayoman. Mergo kowe lan aku mbiyen nate sumpah. Sakwise sliramu lan pun Kakang kajumenengake Hadipati kudu bisa nyipta lan kudu bisa nggawe kawula panjang punjung murah sandang sarta papan ya. Sedaya pangandika panjenengan minangka kancingan manah kula. Nanging Kang Mas, Yayi, dadosaken kaget salebete manah ewon dene Kang Mas Dipati. Paring layang ibran dhumateng kula parikedah kula sowan marak wonten ngarsa panjenengan. Menapa Kadipaten Purwokondo mbetahaken sabyan Prabu menawi cetha monggo enggal waloka
kersanipun enggal-enggal kula mangertosi Kang Mas. Senajan to durung kelakon nanging hamimbui bungaing atiku lamun to para kandha kekurangan bondo donya sliramu saguh aweh sumbangsih lawan pun kakang nanging Yayi tenane ora babakan iki pancen nganti sliramu tak wenehi surat Ibran isine iso ora iso sliramu kudu tumeka ana ing Kadipaten Purwokondo pancen Yayi iki ana bab sing bakal tak blakake kelawan sliramu tenane mau ora ngenani nata praja iki mung sambung lawan kapribadenku ya menawi to wonten bebunggelan manah monggo enggal kawedharaken supados kula mangertos lan saged sabiyantu ngudari perkawis menika Kang. kula saha Yayi jeneng menungso urip ana ing jagate sesrawungan katitahaken Gusti kang agra jagat utawa Bathara kang mapan ana ing Marcapada ora ana urip sing sampurna iki sakjroning aku lumut ana ing Kadipaten Purwokondo coba dicondronen lamun to isih ana kekurangane Yayi Hadipati Jayalaga enggal-enggal matur ya Kula parikedah nyondro kirang panjenengan. bener Menawi to ing manginipun kula walaka mboten paring pidara mawi duka. Yayi kabeh mau tak kersake lamun to sliramu matur kandha bloko kekurangan kakak mesti bakal tak wawahi yen pranatan-pranatan ana ing Kadipaten Purwokondo ya Menawi bab nata praja kula kinten mboten wonten kekiranganipun. Namung kekirangan panjenengan setunggal Kang Mas Dipati. isih ana cacate lan kurangi coba dumuken Yayi mbok menawa mengko aku bisa ndandani kekurangan Kekirangan panjenengan mboten wonten sanes komplange dampar Kaprameswaren. Wonten bapa raja nang dereng wonten hiburan. yen ngono lantip sithik pamawasku ya tenane pancen akeh kawula-kawula ana ing Kadipaten Purwokondo iki padha rasan nalika aku antuk laporan prajurit-prajurit sandi lamun to aku jumeneng Hadipati ana ing Kadipaten Purwokondo iki durung jangkep kabeh mau kagawa komplange dampar Kaprameswaren iki nanging Yayi tenan wis ana wanita sing bakal tak sengkake pinangka ibu-ibune kawula ana ing Kadipaten Purwokondo Lajeng wanita kala wau saking negari pundi Kang? Lan sinten asmanipun? ora ana liya Roro Genjah kang dadi arane Purwocarita kang dadi negarane ya Roro Genjah saking Purwocarita. ora kleru semune andlong sajroning atimu lamun to kandha bloko wanita sing bakal tak kersake pinangka ibune kawula ana ing Purwokondo Roro Genjah ya Kang Mas Dipati. Estunipun sampun wonten 3 dinten. Kula menika minggah wonten ing sanggar pamujan. Wingsiting Jawata ingkang gemeling wonten talingan kula. Kula saged lono dados Hadipati wonten ing Parangkusuma. Menawi to kula kelampahan garwa ananipun wanita nggih ananipun Roro Genjah. Yayi coba diwawas coba dipitung meneh wanita ning jagat srawungan iki ora mung siji Roro Genjah kamangka aku wis kandha bloko lamun to wong wadon sing tak tresnani bakal senggake pinangka ibune kawula ning Purwokondo Roro Genjah ngono bloko apa mula bukane yen to sliramu uga tresna karo Roro Genjah ya Nanging sedaya kula kasunyatan Kang Mas. Kang Mas Dipati. Menawi to kula gagas ing mangkinipun menawi gelarung panjenengan bantah binatah rebut Roro Genjah namung setunggal menika kirang prayogi karepku miturut manggih kula langkung prayogi monggo sarengan minggah wonten ing Purwocarita nglamar ananipun Roro Genjah. dadi panemumu welan aku kudu nglamar Roro Genjah ana ing Purwocarita Leres nanging sliramu lan aku kudu saperjanjian lamun to siji antarane mengko sing ditampa lamun sing ora ditampa aja duweni rasa iri lan srek ati ya
Kula lila legawa lamun tok ing mangkene panjenengan ingkang dipun tampi. Saking jawah kosongipun menelita kula ingkang dipun tampi. Monggo panjenengan ugi lila. Besok aku pinongko panggombyone pengantin. Seliramu lan Rara Genjah. Mula suwi Yayi, Mas, aku njaluk tulung lawan kowe. Prajurit-prajurit diwenehi dawuh lamun to gegancangan tumuju ana ing Purwocarita. kados mekaten. Monggo kula dherekaken ka Mas Demak. Prajurit, ayo cepake dijantu. Budal bebarengan urung Purwocarita. Lamar Rara Genjah. Ayo, Yayi.